Kula niku grup kula nggih saangkatan kalih kula Al-Mukarram Pak Fakhrudin saking duriyah panjenenganipun Gus Yasin Mustofa Kamal, tokoh-tokohnya Gus Yusuf Magelang, Gus Safrijal Pasuruan, Gus Bahrul Huda An-Nur Malang. Niku sing di-upload di grup saya gambar-gambar sing umpama didelok mesti nyeneng nih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa la hawla wa la quwata illa billah amma ba'dah. Masayikhonal kurama al-mukarram Romo Yai Anwar Mansur soho segenap dzuriyah Mbah Yai Abdul Karim Muassis Pondok Pesantren Lirboyo Kediri, al-kurama bapak-bapak mustahik MHM tahun 2001 Masehi, segenap warga Rona yang berbahagia. Kula wau jane wis dikon manggon nek kono karo Pak Masud. Kula milih nggone kene mbakno malah dikongkon dhisik. Alhamdulillah nggih. Untuk malam hari ini kita bisa sejenak melupakan apa yang sudah kita alami sehari-hari di rumah. Kelingan biyen jaman nalika tasih nyantri ten Lirboyo. Koyo-koyo nopo kenangan-kenangan yang sudah pernah terjadi niku bisa kita hadirkan seketika. Kula niku lek kemutan buku rapot utawa buku ijazah tasik nanti dibuka napa mboten bukune ijazah. Teng mriko enten tulisane, ada tulisannya Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam innakum asbahtum fi zamanin katsirin sak terus niku. Sing kula napa waos burine niku. Wasayati ala nasi zamanun kathirun sa'iluhu qalilun khutobauhu wa mu'tuhu. Emote kula ngoten niku teko bener. Maksud e kula niku ngeten. Bahwa nanti di akhir zaman akan ada suatu masa ketika di masa itu banyak orang-orang yang ngomong kasirun khutobauhu, wong-wong sing ngomong niku okeh saumbruk. Qalilun fuqaha'u, tapi sing ngerti ming sithik. Nyatane terbukti nggih saniki nggih. Dawuh Kanjeng Nabi nungsewu kalau kita sebagai umatnya
minangka wong Islam ya wis jelas percaya lek niku wau dawuh minangka wahyu. Tapi bagi orang-orang di luar Islam yang tidak menganggap Nabi sebagai Rasul, dawuh niki ya kaya darani ramalan. Bahwa nanti akan ada suatu masa ketika di masa itu muake wong sing iso ngomong tapi sing ngerti namung sithik. Sing gak duwe HP sapa sakniki? Kula tak takon. Ada teman kita yang sing kuno banget gak duwe HP ngono. Awake dhewe duwe HP kan sing sakniki HP-ne HP jadul ora ono. Mesti HP-ne niku HP Android. Sing duwe HP Android mesti temiku duwe media sosial. Apa Facebook, apa Twitter, apa Instagram. Paling ora duwene WA mesti niku. Cepi jenengan angen-angen. Ning WA niku awake dhewe ngomong sak petake to. Gini apa nggih? Kita bicarakan semaunya. Dawe Kanjeng Nabi kasirun khutoba khutobau. Oke wong sing ngomong. Masyaallah. Omongane terus pundi? Alan wasalan sugeng rawuh Bapak Muhammad Ali Khairon. Monggo Pak. Kali ini kula tutup nggih. Kapan hari pas enten unda-undaan BBM nggih. Kula nemokne wong sing ndamel status. Statuse niku pripun? Bagi yang tidak ikut demo kenaikan BBM berarti dia itu iblis. Karena iblis tuh enggak pakai BBM. Coba nggih. Awake dhewe ora melok demo tapi dianggap iblis, ya Allah. Kula niku mikir-mikir, lha iki lho. Umpama demo oleh kasil urung mesti tapi le ngelokne iblis wong iki sak Indonesia dadi nggih napa nggih? Niku kasirun khutobau, okeh wong sing ngomong. Cepi mangke jangan buka ijazah jenengan. Ojo dilalek nih niku. Sama nek damel tema mengukuhkan silaturahim mencari do kiai gak gelem buka buku ijazah ora nek gunane niki. Nggih. Ora ana gunane. Lek ora gelem buka rapot, ora ana gunane niku. Tapi bingung rapote jek enek apa ora. Lah mengki lek mawane awake dhewe ndhewe niku, Pak. Sing di-upload, sing di-posting. Apik apa apik? Api napa api?
Kula niku grup kula nggih saangkatan kalih kula Al-Mukarram Pak Fakhrudin saking duriyah panjenenganipun Gus Yasin Mustofa Kamal, tokoh-tokohnya Gus Yusuf Magelang, Gus Safrijal Pasuruan, Gus Bahrul Huda An-Nur Malang. Niku sing di-upload di grup saya gambar-gambar sing umpama didelok mesti nyeneng nih. Sampai kula ditakoni ngeten. Ngoten niku hukume des pundi? Lho kaya ngono kok ditakoni hukume piye? Arepe diomongne haram. Tapi kok niku nggih. Katsirun khutoba khutobahu. Kula niku ngemutaken. Ngemotaken niku lho koyo gak menghargai seni. Lemune niku ngoten, koyo gak menghargai seni. Lho lek gambar ngono kuwi arepe diolak-alik senine seni dos pundi? Beda lek sampean umpamane weruh botol aku adlek ngadeg jejeg iso mbayangne iki mang gambare sampe dadi sahwat umpamane. Niki seni. Gitu. Tapi lek pancen gambare gunung, pancen gambare guwa, arepe muni piye? Kon gak seneng jajal. Kasirun khutoba khutobahu. Tapi mboten namung kula yakin, hakul yakin mboten namung tenggen grup kula mawon, di grup-grup yang lain. Sing saya niku Pak Fakhrudin, teng grup kula niku mendel mawon niku. Tapi kula iku gak yakin lek napa mendele niku mergo dilalah tuh kok dilalah muafaq apa dilalah munakar. Ngoten nggih. Niki bapak-bapak sing saya tasih kathah mengke sing badene paring dawuh. Keleresan kula maos temane mengukuhkan silaturahim mencari ridho kiai. Panjenengan-panjenengan ora mungkin pikantuk ridho kiai kalau tidak mengingat pada lir boyo. Tuko diarani wong sing kelingan lir boyo ora lek ijazah e utawa rapote wis ilang. Nggih. Anggepen niku minangka jimat. Anggap itu sebagai jimat. Karena apa? Ternyata itu tadi saya menemukan ungkapan yang katanya itu diambil dari sebuah hadis. Tapi kalau madosi tenggene hadis-hadis kok dereng medhok ne kepentuk ini ku tenggene kitab Ihya. Nggih. Wong sing ngomong niku sak umbruk tapi sing ngerti mboten kathah. Niku lek diterusne nggih qalilun muqtuhu katsirun sailuhu. Sing aweh niku sithik sing njaluk niku nggih kathah. Pun jenengan sarai piyambak. Mekaten nggih akhir kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.